Coba jorene sik, Jo. Engko bar kowe ngadeg karo Mbak Niken Bu Wakil Bupati diaturi munggah. Dur. Oh ya. Ya karo dikancani Bu nganu kok, Bu Kades. Iya. Aduh. Jan. Lho kowe ora ditabik nglunyur sakarepmu dhewe. Lah nggih nek kok nek ditabohi nek ora. Iya. Kancani sapa-sapa masuk Pak iki. Ngono ya. Nggih. Jumeneng Jo. Nggih, Pak Ikit. Sowan ana Menawan mengucapkan apa dateng warga Menawan. Selamat bekerja keras malam hari ini untuk mewujudkan Menawan makin sejahtera. Amin. Desa wisata ngene iki, mapan lapangan lagi dibangun. Elok banget. Wayang sing mirsani kuwatah Pak Ikit. Heeh. Mobilku tak parkir nang Rah Tawu kono. Kirene nggo mobil apa? Lho. Nunut. Oh, nunut. Lah kok nek tak parkir nang kono mundak ditelepon nomor 00 ngono. Alung tak parkir nang ringgone Rah Tawu wis bebas. Ndongake napa dateng warga Menawan mriki Mas Jolan? Ndongakno neh ya Allah, nggih. Dadi yo desa sing gemah ripah loh jinawi Pak Ikit. Amin. Ilang larane karek warase. Amin. Alhamdulillah. Bu Elinda pun kondur to? Sampun. Nggih pun ora apa-apa, Bu Lurah ya ora masalah. Kowe ora ijen ning dikancani karo Mbak Niken Salindri. Sinten, Pak? Nduk Niken. Wah, oh sing viral niku. malah biyen iki isih cuwilik nyemplek ngono iki saiki wis semono dlondong semene gedene. Piyuh, petuk pisanan iso kaya undi-undi Pak Ikit. Lho mbiyen melu aku isih cilik SD isih semene iki, Jo. Lah, Isih semene alah SD. jenengan roe dhisik aku. Isih semene bareng saiki kok wis semene. Lah niku jenenge Wis 157 cm dhuwure. Iya. Jenengan roe niken iki nggih dhisik kula to. Masa? Jenengan roe wis sakmene aku agek ditokno mboke wis ngono. Pun ngerti kula. Iya. Ya Nduk Niken Salindri ben jumeneng sing dianti-anti para penonton. Nggih. Aja ninggal aku trimo bonceng. Selamat malam, Nduk Niken. Selamat malam Sugeng Dalu Om Ike. Pripun kabare, Nduk? Alhamdulillah pangesune panjenengan kula sae. Alhamdulillah minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Kelas pinten sakniki? Saniki pun kelas tunggal SMA Om Ike. Kelas 1 SMA kok semene gedene. Wah, saya ayu kowe. Terima kasih. Nek kok waras Mas ya bar impus yo mengarani ini kan yo ayu. Lah iki sak anakku dhewe lho, Jo. Nggih. Kok kowe kok kesane kaya cemburu piye? Ya sak anake ra mbiyen lah nek iki ya sak anane. Sak anake kok sak anane. Lah nggih wong anake iki yo iki. Sekolah sing pinter nggih, Duk Cahayu. Inggih Om Ike Muga-muga pangesune. dadi apa kuwi sinden sekondar. Amin. Ora sida dadi dokter cita-citane. Loh sias. Sida. Dokter kecantikan. Dokter kecantikan. Ya. Nggih, sok ben dadi dokter kecantikan julang diotopsi ya, Duk ya. Iya, dianestesi. Heeh. Dianestesi seluruh badan. Pokoke diotopsi ngono kae. Ra apa-apa nek sing ngotopsi niken aku ra apa-apa tak pasrahno. Kowe ngerti ngotopsi artine apa ora? Ngotopsi niku nggih dipacaki niku ta Pak Git. Ngotopsi iki ngodol-odol mayit. Diodol-odol niken alot iki mesti. Diotopsi niken lagi diperiksa, wah maneni mesti. Kowe wis mati kok. Oh mati to? Berarti otopsi ini ngurusi batang, Pak. Ngurusi batang. Aja ora lah. Ora diotopsi ora apa-apa. Dongake Julang panjang umur. Nggih, amin. Muga-muga entek wong dekne urip dhewe. Nggih, amin. Aja to, Nduk. Engko ning kene aku jogetan karo sapa ya sak umume ngono wae. Nggih. Iki lho do ribut-ribut iki lho. Aku ya bingung.
Ya dijelasne to. Rene lho Mas, rontok ndledek rene lho Mas. Kene. Kok rada deletek. Kok iso rada ndledek ki lho. Lah, piye gek Ya ning kono ngomong ngene sing ngarep ki, sing ngarep linggo, sing mburi mulih. Lho aja ngono, Nduk. Lho bocah iki piye? Sing arep lungguh, sing guri menyesuaikan ngono, Nduk. Menyesuaikan berarti ya duduk. Ya Pak Eget, Dalam, Bu. alhamdulillah kita bisa ketemu lagi sekian lamanya. Terakhir ketemu nggih Ponorogo. Ponorogo. Nggih alhamdulillah niki mau mboten janjian tok Miget. Ora Kita janjian. sama-sama ijonya kan? Wih, iya berarti kita ya sehati ya. iki. Iya, sehati. Ijo ki artine iki lho jodone. Oh. Ya. Eleh, andane mau nek ndik cilik anake saiki sakanane. Sinden-sinden do serik ketika tuwek, Pak, tuwek eling. Ayo. Iki yo anakku. Birno to yo. Iya, anggap bae iki bapakku ngono lho. Loh. Eget. Ya, Dok, anggap ae bapakmu. Hmm. Piye kabare? Alhamdulillah bagus. Saiki kok tambah. Sampean saya suwi nek kemajuannya lho apa iki majalah. kemajuane wong Saya suwi saya bagus ya toh. matur nuwun Saya wangi. Age awakmu tok sing muni bagus sumpah. Saya kemajuan. Sing maju apane, Ken? Nih. Iki untune lho, saya kemajuan lho sampean tambah bagus lho Ya, ngono kuwi. jenenge wong lanang nek maju untune lumrah, nek wong lanang maju susune nek iku malah bahaya. Dadi nek awake dhewe iso ketemu keadaan sehat iki seneng. Seneng. Apa meneh ning anu apa? Sorry lho, Bro. Ini kita berada di Iku sing nom-nom HP-ne dadi pendem. Lah ngopo dipendem? Menawa iri sepurane kalah rai menang nasib. Iya ora Nduk. Wong nasib iki Gusti Allah nek gawe iki ora kurang-kurang. Heeh. Kae foto-foto tok nek aku lho iso ngene lho kandhani. Lah kae penontonnya lo gorisa nyawang ora iso foto Ora ya iso toh. foto. Paling ya nyeluki Mbak Niken ngono tok ya. Tapi lek Mas Jolong kan iso ngrangkul-ngrangkul. Iso. Adewe mau urung cipika-cipuki. Iya Allah, iya. Iya ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Engko muga-muga aku jek urip ya Allah. Aku darah ngipi ta ya Allah. Nes sayang ya Allah. Sepurane lho wong omah ngamuk ya latine lho. Sing penting ning kene berhasil aku. Sepurane lho Yang sapa? Eyang Uti. Oh iya. Oh sampean wis duwe yang to, Bake? Eyang Uti. Oh, tak kira Ora wis duwe yang. apa-apa, ya nek timbangane ana sing dipilih ya dipilih to, Nduk. Ya Sing wis. kae pancet mengucapkan apa hari Mengucapkan ini acaranya Sedekah bumi, Nduk. sedekah bumi Di desa Menawan. Di desa Nawan. Menawan seperti wajahmu. Ih, aku jadi kemaluan. Yes. Jadi malu. Jadi malu aja dikei ketok mumpluk. Malu. Iya, aku jadi malu. Nggih. Menawan. Semoga desa Menawan menjadi desa yang maju, menjadi desa yang jaya, Amin. menjadi desa yang lestari, Amin. guyub rukun, gemari pahlo jinawi, Amin. gotong royong, Amin. dan semua warganya menjadi kompak. Amin. Insyaallah semuanya Kamu aja lemes-lemes tuh lek ngomong. Lah aku ya insyaallah semoga lancar-lancar saja. Ku wedi aku suwi ra ketemu ya Mas. Kangen ya Pak De ya. Kangen. Kok Pakde? Pakde. Aku diundang Pakde. Aku kok Pakde. Lah kudune apa? Mbah. Bosok dirangkul darani Pakde. Sayang. Iya sayang. Iya, saiki Domeri ya. sayang mereka kelihatannya benci sama aku. Enggak sayang, itu mereka itu menyaksikan keindahan cinta kita berdua. Krungu. Sayang, Iya. kamu kalau ngomong jangan deket-deket aku ya. Kenapa cinta? Ababmu bau badek. Iya. Sayang, memang aku Itu makannya nyambik sayang. itu tadi di transit makan batang. Kamu geragas sekali ya sayang. Aku yo mangkel panitia we. Kenapa?
Pak transite teng pundi digawa menggak jebule diduduhke kamar mandi. Ya bener toh? Monggo salin teng mriku. Lho kamar mandi Pancen belok bener, kiri. Ora kamar mandi tenan. Akhirnya aku ya salin ning kamar mandi aku santai. Anggere ana wong mlebu karo ndelok, Aku tetep karo santai. Oh, jadi mau berubah. Mbak, niki Iya, nganu. dalem. Gandeng asmane Bu Kades itu Putri Lestari. Nggih. Tadi kadang-kadang panitia semua request lagu Lestari. Oh ngaten. Nggih. Lestari dibawani pelok, etok-etoke gandrung karo julang. Bawane Oh, bebas. ngaten. Nggih, nggih. Ya Allah, aku gak ngipit to ya. Ya. Oke. Dibangun. Sayang agak kesini sayang. Mereka biar tahu. Apa ngene tok ke iso demek ya yang ya. Ayo, bawane sembarang. Ya, ki bawane Dimas Niken Salindri aja ya. Cocok. Ketibane Lestari. Oke. Walah deme kaya bar kerokan ngene. Dimen Lestari Bu Daya Sandi Asmojo. Oh, nggih. I. Nah, Barde terus. Dimas. Oh, Dimas. Dimas Barde terus Dimas. Iya kowe kok tok-tok barang. Lah kuwi jenenge promosi. Oh, promosi. Aja di ngono-ngono pesane. Ora kene rambut kono melok tut. Lah, ki Bu Lurah katuran munggah, Jo. Nggih. Nggih. Ya Allah, monggo Bu Lurah monggo. Suwi ra Oh, kepanggih. Bu Lurah niki. Nggih, Putri Lestari. Jenengan bawa Bu Lurah tindak mriki. Mas Jenengan, Mbak. Sinangkling cahyane raka eksi. Cair. Nunggu kene aja. Iya, ora roh ki mang piye. Ya Allah, muga-muga nyandak ya Allah. Yo nyandak duite Bu Lurah akeh kok. Nggih, ya Matur Allah. sembah nuwun Bu Lurah. Lho, Matur jenengan- nuwun, Bu. Lewat mereka Bu nggih, sampun Siap. nggih. Lho iki ora ketok piye, Bu? Oh, sembah nuwun, Bu. Matur sembah nuwun Bu Lurah. Bu Lurah. Terima kasih banyak Ibu Lurah nggih, Allah. matur sembah nuwun. Terima kasih banyak Ibu Lurah. Neh kok tak imbo 50 gak. Iki lho, Jo. Ngasto mikrofon. Bu. Mengke riyen Bu, mengke riyen. Pun iki suarane telas. Pun, mboten. Nggih Bu ngeten. Lurah mboten badhe joget teng mriki. Ya. Nggih, joget. nggih, ngentosi mriyen nggih. Kepala Dinas Pariwisata. Monggo Pak Camat kalih Kepala Dinas Pariwisata. Polsek dan Ramil ya. Nggih, Kapolsek dan Ramil. Iki sing matur Bu Lurah lho, monggo. Pak Parwito. Oh, nggih Pak Parwito, Pak Suparwito, Nggih. Kakak Ibu Lurah. Nah, Pak Monggo Parwito, katuran monggo. minggah dateng Bapak panggung. Suparwito, Bu Nggih. Kadin. Terus kayak Mbak Niken. Nimas mesti kaning jantung. Pak Kades Terban nggih rawuh menika Oh. Pak Supeno. Pak Peno Sugeng Sembah nuwun. Sugeng Dalu. Rombongan pati Nggih. ayam komplit iki. Nggih. Monggo Pak Peno niki katuran derek mriki ngendikane Bu Lurah. Pak Peno terus Pak Supar pundi Pak Supar. Halo lo. Pak Supar monggo. Ki jenengan nek ora tindak Pak rene. Suparwito. Pak Wito. Nggih. Ki jenengan nek ora tindak rene kanca-kanca rugi lho, Pak. Monggo, Pak. Pak Camat nggih, Bu. Pak Camat wonten ta? Nggih. Monggo Pak Camat. Terus kayak Mbak. Kenyakang saking Malam
ini disiarkan langsung live YouTube Sigit Channel dan channel-channel lainnya. Ya. Sigit Channel tok hampir 3.000. Alhamdulillah. Ada 10 atau berapa channel gitu. Iya, Malam hari ini alhamdulillah. total tadi yang melihat live dari Desa Menawan ada 17.500. Alhamdulillah. Ini orang nanggap Sigit Channel ya. Walah tenan, Pak. 1.700 mbok kok loro nanggap. Nah, Monggo, Bu. ya. Oke. Salawi reng-reng nambang beksa wes kacakup. Sugeng dalu Ibu. Bu Kadin. Nggih, nderek tepang Bapak, nggih. Iki Bapak Dedi Kombuser. Dadi polisi saiki. Bapak Dedi Orang aku kok bruser. Rano iki kok busere ora ana. Iki kok yo Pak polisi Tapi asli. saiki wis rada tukul Pak Dedi Kombuser. Kuwi dudu Pak Dedi kok bruser. Kandhane iki tutu. Iki Dudu. Pak Yanto. Oh Pak Yanto. Kok kenal Jo? Niku riyen sakleting Pak Igit. Sakleting sekolah ning Akpol. Nggih, terus tugas teng kene Polsek mriki, kula bagian dalam panjenengane bagian Bagian dalam ki sekretaris. kok sekretaris. Lah apa? Ya sing dihukum iku, Bapak. Oh alah. Ji. Ah iya, iya cocok pantes itu ya. Siap Bapak, kula pun insap. Ki biyen jare mau maling tampar kok iso nganti dihukum iki apa? Lah rak niku lho Pak, maling tampar dihukum kena 6 sasi. Sebabnya apa? Lah tampar iku sekatut sak sapine kok, Pak. Sret ngono metu lho sak sapine. Iya Mbak nih kan. Linambaran jiwa tama driya sumarah mring Gusti. Lagune Lestari muga-muga Desa Menawan yang dipimpin Ibu Tri Lestari Amin. saged guyub rukun kompak selalu sedaya warganipun pinaringan Amin, sehat. ya Rob. Amin. Gampang genipun golek sandang pangan kinayuman dening Gusti Allah taala. Amin, panjenengan sehat selalu. Yes, bangun. Cici Bulurah sing budaya jogete Iya. ya luwes. Jogete apik wis pokoke duwe bulurah koyo ngene iki Ndak wis. rugi. Ndak rugi, masyarakatnya terhibur. Iya, bulurah kulino dancer. Iki mesti benisuk mesti bulurah mengadakan acara senam pagi. Iya, dadi ning kene iki senam pagi nek kono-kono kan dadi langsing. Bisa, ha. Tapi nek ning Menawan kene senam pagi dadine bunder. Lah kok iso? Nah, Kok iso? ya kan sehat. Oke, terima kasih Matur nuwun, bulurah. Bu Kadin terima kasih. Oke, mungkin apa Bu Kade sama Bapak ada permintaan? Terima kasih Ya, Pak. Terima kasih. Bapak Iya, Polri ada Bapak, permintaan ya. lagu napa mboten? Pak, Ibu, Pak. Ada permintaan lagu apa tidak? Pak Dedi. Manut, Pak. Terima kasih ya Pak. Dedi nggih sembah. Niki Pak. napa lho, Pak? Ada permintaan lagu ndak? Ndak ada. Pak. Pak, Nggih. Alah. Sembah nuwun, Pak. Sampun. oh, aku seneng nyawang bapak nek. Apa lek kena lampu mencorong iso ketip-ketip. Apa ngono, Jo? Ora pareng iku atasanku. Pak. Nggih. Ora pareng iku atasanku. Nyapa? Bagian nyekel. Nggih. Itu apa? Pak Yanto ki atasanku mbiyen nalika ning gone LC ki apa? Polsek. Ki lembaga sosial. Sosial kok cocial. Lucu, lembaga seneng sosial. Nggih, menika lagune jumbuh kalian asmane Bu Kade. Iya. Lestari. Matur nuwun dhumateng Bapak Suparwito. Pak Wito sembah nuwun. Ingkang agem batik menika kakakipun Bulurah. Oh, ngaten. Oh, sing pundi? Sini Kang. Sing daleme Kak Pak Pol ngajeng. Oh, nggih. Berarti niku mau kula rias teng daleme. Nggih leres. Nggih, Bapak alhamdulillah. Daleme Pak Wito. Kula Pak wau Wito. teng gone kamar mandi. Ya ora apa-apa. Lah salah kowe diampirke rono ya ora Sesuai iman. Iya, aku ning kono malah ranti iman ndok anggere ana wong pipis tak delok.
Ora apa-apa Mbak, langsung mau wong kula ora roh aku. Paling sampean dikira penjaga toilet paling. Ora aku malah dikira sabun tak kandhani. Kok iso? Ape ana wong raup aku mau ape dienggo raup. Ape ana wong anu dienggo Digawawi. ora. Ih, kok senengan. Mau ape pas dienggo kuwi aku ceblok ning kolset. Ada request menika saking. Nggih. Wah, nggih kunjuk Bapak Suparwito. Iki ono sesi deman. Iya. Enten podang kuning milih salah tunggal. Nduk niken. Manut. Manut. Nggih. Oh, nggih. Niki alusan to. Nggih, Om. mengalus mengke disigrake. Kanca-kanca Cakran Ningrat Fans Club CFC nggih sami nubar rawuh sedaya. Matur nuwun. Alhamdulillah. CFC Kudus Mas Utomo. Wis nyepake. Wau pun ngopen-ngopeni. Nggih. Dikekno mangan, dipendhetno banyu. Balah aku ngombe mau ya lumayan masih tak kira banyu mineral malah kok padasan. Pengedian. Kok adem Mas, nggih kok padasan. Napa Om? Podang kuning nggih? Nggih. Dibawani ya. Sesuai bajuku, podang kuning. Ijo iki. Hah? Podang ijo. Niki neng kuningnya ya. Oh iya. Pokoke iki manut ae. Nadyan wujud temong peksi. Mbak Niken ora dhewekan iki dikancani. Sinten Pak Git? Karo Mbak Eni ya. Oh ya. Monggo Bu Eni. Eyang. Kene. Ngono mosok kon nanting yo. Yuk. Rasane. Lah aku mau ora ditampani ngono. Iki nek kadung lungguh ngoyot kok, Nduk. Ya sini sayang. Ngoyot nih kaya gedange ngoyot. Alah. Bareng tuwa kok ngrekasake wong akeh. Pripun ape ngadeg kok angel kabeh kene. Alah. Alah wis ora katokan ra apa-apa yo. Menakno wiru, Mas. Jo kene. Iya kok yo melok neh ae. Piye, Jo? Antarane Jejer Niken karo Mbak Eni kuwi bedane apa? Jenengan iki tanglet napa to Pak Git kok yo Niken karo Mbak Eni lah masih mendem yo milih Niken. Ya apik iki. Kok dadak nganggo mendem barang. Lah ya, emang aku gelem karo wong mendem. Lho, kuwi rungokno. Iku karo wong waras ora gelem kok. Karo wong mendem. Wis yo sanane sing penting urip ngono lho kok yo. Mah, emang gue cewek murahan. Rungokno. Piye? Sampeyan yo aja gelem dikonokne lho, Mbak. Iki 300 wis dadi regane kok. Ora apa-apa. Ora usah demak-demak. Syukur. Lah ya. Aja ngamuk. Dek mau digelemi kene terus demak-demok. Alah, Saiki. Sampeyan masa gelem karo laran ngene, Mbak? Wis 7 tahun setengah karo Julang. Iki piye to, Nduk? Anake sing pol ngguri iki karo aku. Takon ana kecitoke kembar aku. Masa Iso. Coba. Nduk Niken terus nduk le bawah, Nduk. Iki Niken ayo. Nano. Apa ya? Kenek ndoke Pak iki. Kuwi tegese Mbak Eni cemburu. Kok iya ora tanggap lho ya ana ya ini iki. Iki kan Niken kan isih bocah perlu bimbingan. Lho bocah lho sampeyan yo doyan. bimbingan opo ra mbok warai kat mak tok. Syukur. Bimbingan belajari nyanyi bariki arep apa lirike ngono lho. Kuwi bimbingan. Alus, iya enggak usah. Wayahe Mbak Eni kok. Iya, payah kene. Tuwek ra sadar. Mudiar. Piye? Amuk, Mbak, amuk. Man Mbak. yo. Wis aku wis Ngomong mau apa? suwi-suwi karo iki. Ning omah iki lho sayange karo aku jare. Ning omah sayang karo Mbak Eni, bareng ning kene karo Niken. Wong kok mencela-menceli. Kok ora kena. Jarene wis gak doyan karo sampean, Mbak. Iki mangus tak ombeni CTM 2 kilo kok tangi meneh lho.
Ya niki Perasaane lho. Jare Ora. sampean wis Podo-podo kisut. wedoke. Jare sampean wis kisut. Oh. Lah aku lo kisut, lha iki malah pipine diwiru. Omongan Dek sosise kayak walit. Soalnya sudah layu. Layu lho Mas, aku iki wis tuwa. Nek mbok banding-banding ngono ya lara atiku Mas. Iku Astagfirullahaladzim. senengane cari iku kene lho lah. Kene. Ati ki ning dhuwur. Lah iya. Ati ki nang kene. Tak nggo mlaku rene ploro tok. Lah lah, atimu sepiro? Lara. Ya wis. Wis. Renun saya lho Pak Sikit. Jo. Canda Jo. Wah, ini lakon bunuh diri. Nun sewu Pak Ige. Angger suwe gak dimik ngoten terae. Tuwek iki duwe perasaan Mas. Jo. Canda Jo. Aku lho cara ora mbayangno embak-embak iki bulurah mau genjong aku. Ora pareng purik, nggih. Aku bunuh diri. Aja aku sik sayang. Sayang apa? Nyatane aku Aja. bunuh diri. Anjelo ki nek cendhek men wis bunuh diri. Ani. Ning endi Jo ini Jo? Ani duka niku nuncep ketok katoke, Pak. Ani ora pareng. Mucep kok ketok katok endah sirane ngisor mung begagah ngene. Lah, ayo ora pareng yuk, mantuk. Ayo mantuk. Ora ketok. Ayo mantuk kok kaya ndek sore yuk. Ayo. Ayo. Alah. Ayo mantuk yuk kok kaya ndek sore yuk. Enggak no. Iki kaya bongkar mes aku. Enggak no. Nah, wis Jo. Kon nembang Jo ben lilih. Ayo nano. Sing mesra kuwi karo Mbak ini digandeng, ya dibangke. Yo ngalah. Aku nyawang wong loro ki kok suwi-suwi rada piye ngono ya. Rada kerih piye apa Rai sama iki wong loro iki ape gawe anak sing ayu kaya kowe kok. Ora iso. Kayak cindil. Ra ngandel. Lah nek usung yo. Nusukno. Dan tutukne. Ayo. Iya. Ayo Mbak, nano. Halo semanis nang Awak mesrane. Hati-hati luntumu. Untune kena apa? Nyantol susu. Nggih. Iki lho kamisol. Sik. Nduk niki kan. Kene Nduk. Kono pasangan miskin. Lah iki pasangan padha gatele, lek kene iki pasangan kaya. Nah, sumben nek karo Pak Igit upama sumben awake dhewe jalan-jalan ning luar negeri. Oh iya. Pengen makan apa tak tumbaske itu. Pengen makan steak tenderloin yang dagingnya double. Wah, oke ra masalah. Iya, nanti itu apa? Sausnya yang mushroom. Wah, iya oke. Tingkat kematangannya juga yang setengah matang iya, insya ya. Ape mangane kok angel Lah iya, kabeh. iku mudeng ora. Ora usah irin, pokoke ora usah iri. Sesuk awake aku dhewe tembok nek tembasnya. pacaran tak tumbano sego kucing. Neng luar negeri jalan-jalan ning Jepang paling ora numpak Alphard. Oh tidak. Apa? Kita naik Mercedes Benz. Wah, Mercedes Ayo, oke. ayo. Limosin. Awake dhewe numpak opo, Mas? Awake dhewe aja ngantek kalah sesuk do numpak Tosa. Kok tosa to? Yang penting padha numpake. Kita jalan-jalan ke Singapura, Jepang, Ke Amerika, Paris, ke Hollywood. Awake dhewe ya aja kalah. Iya. Kok jalan-jalan ning Jekulo, ning Gebok. Cedak-cedakan Iya tak kesel pasar ya, Mas. Kliwon. Wah kok ning pasar Kliwon kok tuku. Jalan-jalan nang luar negeri ora potel sik lho ya. Hotel udah syuting lho. Jalan-jalan. Wong keluarga kok ruwet. Ape mangan kok setik-setik. Angel. Nanti kabeh. kita itu bermalam di hotelnya yang bintang 6. Bintang 6. Awake dhewe nanti. awake dhewe engko ning nggone pom bensin. Ya apa sih penting berdua. Iya, bahagia, berdua ya. Mas Yon. Ning hotel dhewe-dhewe ra penak yo. Ning pom gak apa-apa nek ketelak ngombe solar.
Padamu kaya tronton. Ya ora apa-apa sederhana kene keluarga sederhana. Mesake julang, Nduk, cedhaki julang kae ora ditembangke. Mambu lho, Pak. Ora apa-apa. Oh, darani Dipet mambu sih. to sampean. Nek Mambu apa, Nduk? Mambu. Lemah. Gak. Aja ngono to, Pak, ngesakne lho. Wah, sayang mesakne yo. Sakne mambu lemah. Wis mencela-mencelen neh. Iya. Lagian ngalih sithik. Mambu apa Nduk? Mambu. Mambu tanah. Heeh. Oh iya. Padha ae lemah karo tanah iki padha ae. Terus kae kan. Wes suwe. Masa minggan kula Nyawang kene seweger, nyawang kene kaya roh grahana. Wis Ngono lho. Sampeyan iki sia-sia tenan kok. justru nek seger karo grahana iki malah menang grahana. Kok iso? Ke grahana peteng-peteng suwe-suwe padang. Lah nek sing seger-seger ngene iki mok bayangan ora kena dienggo tenan. Nek ngene iki lho ya. Iso tenan. Iki ngene iki sok dienggo tenan 50 mlumah kok, Pak. wirega apa lho jane? Sego kucing. Kok kucing, Nduk. Setikmu mau ya kena dipangan. Kenek lah. Mangan kok setengah mateng. Goleki sipot. Aja mok warai lho. Iya. Sangkem iki elek, ojo ora usah marahi. Aku nek diamu wong ngene iki terus kaget aku mik. Piye nek mau piye? Sipodang. Ya kowe jo sing nembang kowe coba kowe gater-gater. Wis, Coba ketokno nek kowe dagelan ya iso nembang to. Golek. goleki. Iya ya ora sambok warai. Ngono kok marah-marah nyapu to? Wis tuwek aku. Rumangsaku. Aja purik. Timbang awakmu purik tak entengno patiku. Waduh. Tae wangi. Syukur biar. Ngono. Entekno patimu piye? Maksude aku mbek kowe enteng matiku nek pisah ngono. Menengae tanduk iki wis urung turu-turu kok. Goleki sipo. Halah iki mbok ngalah wong agek preinan ra gelem ngalah ngono. Sipoda goleki sipodang Pito. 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 Pito ki apa? Padha ae. Padha ya. Pito. Pito. Jenar. Jenar. Hayalah sholat. Wis bingung to. Kok bingung? Lagi diladeni ngono ya Iya iya. bingung. Wis penak kowe, penak kowe, penak kowe. Ibu bengah ing atiku Awake dhewe numpak tosa ya. ben mengko keslulupen piye Gak apa-apa. numpak tosa. Iki wis biasa kok, Nduk. Wis biasa numpak tosa. Ora usah nangis. Aja ketemu ngene. Nyanding bisa Gayamu. mengko lek panggah hekare ning polsek apa piye? Syukur. Rumangsaku kok kene wong nyanyi Iki lho apa angel gak kandhanane iki lho tuwek digawe? kandhanane angel tra ya piye. Tuwek adarane. Wis tuwek kok. Saiki ngawur. Diomongi kok. Ya diomongi tapi ora sah. Menengae. Menengae apa wong? Sing akon sapa punukku mbok demoki terus. Lah sing Iki akon sapa? iki wong loro mulai apa aku sing mulai? Mulai tenan lho aku ki. Golek kesempatan. Hah, aku bareng gedong nikah nek iku lho sing cah kudunge ireng nek ngidu. Kaya gila ngerti kowe. Kok kaya gila getun nek, Pak. Kok dulur piye? Tak gendong nek kowe ngidu kancam. Yo. Nah, Nah, Oh, bae, embe purik padha rono, ae. embe purik rono. Embe purik rono. Jo. Wih, Jo sijine Jo. Sijine Jo. Sini, Jo. Alah genti sing ijo. Alah. Terus.
Jo iki Jo, selamatke Jo iki. Modar wis. Putar. Bobotmu ku pira to, Nduk? Aku mek selawe lho, Mas. Selawe. Selawe iku kabeh taikune tok. Oh, iku netok ya apa? Kok yo iki tekan iki yo abote mbah. Ngantek. Oh. So apa neh iso gendong niken. Rono lho yo nyeblok rono. Kok masamu? Masamu. Lah kayak karek untal-untul. Lah aku sing gendong iki. Nyeblok rono. Ambek kamu kena Senin Kemis. Yo alah. Alah iki. Kok yo ayo entek yo wis rono. Kono karek ngene. Entake Mbak ini. Ha ditelase. Nano Nyanding bisa dadi tangga Podang Kuning karya Pak Darno. Ayo, iki uga dipantau saka kanca-kanca Cakraningrat Fans Club Yogyakarta Pak Budi Kuntoro sak kanca. Nggih. Uga ora lali dipirsani Gusti Benowo saking Solo. Salam kagem Ki Dalang lan kanca-kanca Cakraningrat sedaya ugi Mbak Niken Salindri. Nggih. Matur nuwun Gusti. Iya, Pak Afif Pasean Jatirogo ya nyimak. Sugeng dalu. Komplit Mbak Niken nek nembang, Jo. Oh, ora apa-apa segala lagu diapalke disinaoni. Heeh. Komplit pokoke. Nggih. Wah, jan iki resepe apa, Nduk? Suarane kok apik, iso ora gampang serak. Resepe apa Napa julang nggih, Pak Kit? kandhanono? Napa nggih? Piye nok supaya aku ki anggerake 2 dina niku serak. Biasanya kan penyanyi kan ndak oleh maam sing adem-adem ya toh. Contone. Es ngono kuwi kan ndak boleh gara suarane sering ya Oh, toh. iya. Apa meneh maam sing panas-panas ngono Ora kuwi. malah ya ora oleh. Ndak oleh Contone lek apa? aku malah ndak oleh maam panas. Contone gak untuk mam panas apa nok? Kompor ngono kuwi ndak bareng, korek ngono kuwi ndak bareng. terus? Malah aku ki biasane maam sing adem-adem. Contone apa nok? Ben suarane jernih. Jernih. Heeh. Gorokane resi. Nah. Mangane adem-adem. Sempak kemamel. Iku jenenge kumkuman. Kungkuman. Nah. Sama jajal tuh jajal. Oh iya, Pak iki dereng nate ngerti menu iku, padahal menu iku kayak martabak cuma rontok jembar. Heeh, rada jemek-jemek Iya, piye iya. ngono. Yuk sesuk coba kowe sik ya, Jo, nek enak aku kandhani. Niku jenenge nek sempak enak ku entekno kabeh. Nggih, nggih. Enak entekno kabeh. Wah, jan wah. Iki mau wah. Malih nggih Pak Ikit. Oke. Badhe nembang napa coba jenengan sing anu. Mardika mawon. Mardika. Mardika. Ya. Kunjuk warga masyarakat Menawan Menawan. Mbak Niken sing dinteni. Wah, semene gedene kelas 1 SMA ya, Jo. Walah, somen kelas. Soben nek kuliah Wah, kuliah nggih 2 mene Pak iki. ya ora kok ya. Sing lagi nanu mawon nggih. Hit. Ayang-ayang. Oke, ayang-ayang. Oh, ayang-ayang. Ayang-ayang karya sapa yo lali aku iki? Karyane karyane sing damel Pak Ikit. Mas Secang. Mas Rica. Risang. Mas Risang. Risang. Oh. Lha memang malah enek sing ngomong Sun Gondrong ngono malahan. Mbok. Ayang-ayang. Oh, iki lagi viral ya, Nduk. Kunjuk sinten mawon, Nduk Niken, ayang-ayang. Sedayane mawon. Sedaya, Bulura khususnya yang para tamu VIP. Oh, injil. Iya. Dan seluruh warga yang sudah hadir di sini maupun di live streaming juga. Iya, Cayu. Nanti rencana tahun depan Julang akan nanggap Campur Sari Mayangkara Oh di gitu. rumahnya. Iya, alhamdulillah. Urunan kalih Pak Ikit. Acarane napa, Pak Ikit? Niku Julang meh digawe mantu. Jih. Oh, anake Pak Julang. Duh, Iya. anake dokter lho, Nduk, niku, Nduk. Oh, Milo. Le ambak rupane kaya cok bakal anake dokter. Tapi anaknya sukses nggih. Sukses. Alhamdulillah. S2-nya. Dokter apa? Dokter apa?
khusus dokter dalam. Oh, spesialis dalam. Spesialis dalam dadi ana kanker, ana anu niku jero-jero pokoke. Oh. S2-ne teng Singapura. Niki dinas ning Fatmawati Jakarta akan ditarik ke rumah sakit Singapura. Iya, Oh, sudah. Iki tenan, Dok. Kuwi anake sampean. Anake Julan. Mas yo pakane kaya Lah botol tapi kok impus. bapaknya kok koyo ngene, Lah, Pak iya. Ikit. Biasanya kalau anaknya sukses kan. Kafe muni kaya ngene langsung enduk madhep langsung bapaknya kok ajur ngono. Ya Kak, biasanya kan kalau anak sukses kan orang tuanya kan dilarang untuk bekerja, biar anaknya saja. Lah, Oh, tapi kalau sama ini kok- spesial anak saya menyuruh saya bekerja terus waduh. Ayo bekerja terus. Oke, ya. Iya, wis bejamu so Ya, anakmu ya, dadi ya, dokter. ya, ya. Nggih, Pak Ya, Ikit, sing Pak ben Ikit. ben sing Ya, otopsi semoga kowe ya, menular. ya. Malah dia ngotopsi iku cita-cita. Semoga menular. Amin. Lu menular apane kok ya? Lah menular menjadi dokternya. Oh iya, amin, amin, amin. Iya. Lagunya Ayang-ayang. Iya, Oh. ayang-ayang. Coba kayak apa? Ayang-ayang bersama Ya, Mas Sula. Niken Salin. Pak Ikit bisa lagunya? Aku tidak bisa, bisa sedikit-dikit tapi. Iya. Iya, setetek- Tapi malam setetek hari ya. ini spesial katanya. Setitik-setitik kok setetek-setetek. Setitik-setitik. Spesial malam ini Mbak Niken mau menyuguhkan ayang-ayang untuk Iya, warga iya. menawan. Habis sayang-ayang nanti sudah apa lagi Pak Oh Ikit? nanti Mbak Niken duduk dulu. Aduh, begitu enggak sih, eman-eman Pak Ikit. Oh enggak, biar kamu minum sebentar. Oh gitu, kamu engkau saya itu kalau minum itu tambah serak loh Pak Ikit. Oh ya jangan minum berarti. Oh, iya. Wah, Makan ada nasi. bahasa kamongko itu ya. Wah, lagu dewa-dewa. Ayang-ayang kok dewa-dewa. Nggih ayang-ayang. Wah lagi ngehit iki ya. Nggih. Tujune kok Cakra Ningrat siap nabuhi ayang-ayang. Wah, cakrannya selalu terbaru niku mesti melu. Update. Update. Wah. Nggih paling anyar Oh, nganti iya. paling kawak wis. Wah iya ya. Bengi iki ya ditunggoni Cak Kancil bareng. Makasih ya Mat Kancil ya. Iya, nggih. Ya tekan kene bareng ya adoh. Nggih. Cak Kancil karo Cak Joyo gurine ya. Iya. Iya iya. Coba iki presiden sing nganu Jo. Sing pundi Pak Ikit? Sing saka Blitar Jo. Oh nggih, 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 nggih. Slendro saka Papit, slendro saka. Wah iya. Nek mau Mbak Niken. Wah Saniki Mbak Yosi. Oh, sing saka Blitar. Ning nong mama 666 yo. Copodo nelongso jamane jaman rekoso. Kudune rasa ngomel, atiku tentrem nyambut gawe karo sendal. Ulat aja batang yen dikongkon yo sing Dalu Mbak Yosi. Dalu bujange Bali Mbok Sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Piye karaktere karo Niken beda ya? beda. Niken iki lemah teles sembarang dengah pantes. Lah iki Sing iki lemah ketiga iku gempal kabeh. gempal. Angge wong piyayine lah. Yes. Nih aja nyepelekke jenenge wong kasar iki ana pentingane dhewe-dhewe. Nggih ta Pak Ikit. Lah nek kerja bakti terus ana omah kobong ya si sing iso merantasi gawe. Nggih lah nek omah kobong kerja bakti lah nek ana wong mati kon ngedusi. Oh iya Apa ora urip meneh mayite. Kok iso mayit urip neh iki piye? Tapi yang Kan secepet toh, jarane lek memakamkan jisim itu harus secepatnya, masa Secepat. nunggu suwe-suwe. Gek- Gek nyapa lo dinteni suwe-suwe. Yo yo Umpamane wis meninggal. Kan yo gek ngedus. ndang sowan Gusti, Ma- dipacaki sing apik. Walah. Ngomong kok 12-an. Lah ngedusi mayit ki duelane lah nek banter nggon bangkean apa ora keri mayite. Aja ngono. Ora ijen Mbak Yosi karo Mbak Deni. Oh, ini Gang Saran Ro. Ayo Den. Ayo. Woi. Woi. Tak tak de. Di stop.
tonop. Dadi ya. Iki ape dadi ta nyetop to Pak iki. Yo. Request saking Pak Parwito. Napa menika? Mbak Yosi kalih Mbak Deni. Menika request gerajakan Banyuwangi langsung, Wih. Bro. Asli niku nggih. Asli, heeh. Bapak Suparwito matur nuwun menika kakakipun Bu Lurah. Nggih, sembah nuwun. Kok bar iki lagi Mbak Niken Salindri meneh. Niken ben ambekan sik. Oh iya. Menggeh-menggeh ngatur napas. Menggeh-menggeh ngatur napas. Nggih. Disimak saka Taiwan barang Mbak Ira sembah nuwun, Mas Irwan Jaken Pati. Ya Pak Kades Wulu Tengah. Nggih. Coba mumpung sing nyaron handal-handal kabeh. Tak delok mau alah narepike capinge apa ngambang no. Lho gamelan Lokonanta lho Pak niki. Gamelan Lokonanta lho Pak niki. Ngambang ora ketabuh. Handal jepit. Konggone swarga. Mbak Deni ngundang nganjuk. Karo Mbak Yosi Blitar. Walah ameh kaya lagu etan tenan. Jawa Timur gudangi presiden. Nduk Niken Kediri, Mbak Yosi Blitar, Deni nganjuk. Jawa Timur. Jawa Timur. Jawa Tengah. Yo kalah karo Jawa Timur perkara sinden. Nggih napa karo sinden. Coba ganti nduk Niken Salindri. Nah, wis ben wis istirahat sawetara ben anu ambekan. Jumeneng neh. Ning ning nong nong padang bulan ning pasisir Banyuwangi. Padang bulan ning pasisir Banyuwangi. Kowe ngopo aja? Nek menawa ditabohi. Kete kanca-kanca wis males nabuhi kowe. Kowe mbok sekali-kali genti nabuhi kanca-kanca. Oh, nggih. Yo pirambara kowe nanggep cakraning rat klenengan ning dopomu ngono piye? Ayo, ngaleh nggon. Sapan prei cakrane rat iki? Angger kowe prei aku ya prei ayo. Ning nek mergawe aku tetep prei. Yo ora kok bareng kok ya. Oh, nggih. Gawan kok ya. Kapan iki kapan do prei ayo genteng ndopo ya. Sesuk aku prei. Dah masak. Nek ngono padha. Nggih. Menika nganu nduk niki ana request pujaningsih. Nggih. Pujaningsih Jo. Oh, niku nggih termasuk lagu ngehit Pak Igit. Oh iya ta? Nggih. Engko nduk niki kan yo ben nembang laguku sakarepmu. Ya. Niku ben dinten kula onekne lho Mige. Oh nggih, kula nggih nyetel mayang. Langsung jenengan badhe nggekne kula lagu. Kula antosi lho kecak niki. Oh iya, sesuk dadi lho. Nggih lagu kaya nglempit sarong sesuk dadi. Lho, ahline kok aku. Jemene kok nggih lagu nggih perkara sesuk dadi. Lah iya. Perkara sing apik. Perkara kabecikan. Milah-milih nggih. Nggih, niku pujaningsih. Malam hari ini kanca-kanca UMKM menawan bae do tumplek-plek muga-muga laris kabeh. Amin. Nggih, deh. Ki muga-muga dadi agenda rutin pendak taun wayangan ini terus. Leres Pak Igit. Sing mayang aku karo Cakraningrat bintang tamune Mbak Niken Salindri. Lah kula. Ya urung mesti dagelane sing lanang sogun tak ganti. Oh alah. Heeh. Mergo nek sing lanang ajeki juarei ya. Nggih bener. Muga-muga lah ya dalange aja genting nggih Pak Igit. Ora tetep kowe ya tetep katut. Nggih. Ora ketang pelawake sing lanang ono liya tetep katut tak kon delok kowe jo minimal. Yo penggembira iku penting. Penggembira. Dasare sing ngendang yo lagi brai. Ngeri. Kayak nengkar-nengkari karep Pak Igit. Drijine kuwi ora gur 5-5 aja. Lho 11. Lah, Agek nengkar-nengkari karep niku. wah wis pinunjul. Lah. Perkara geguyon ku sambung gara-gara ya, Jo. Nggih, Bapak. Iki mbacutke lakon. Oh, ngono. Enak. Apa, Mak?
cawe sesajimu ndak nampa duka tak derekke ya mak